tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Wonten dalem jagating pakleran kawitan mawi kalimat Bismillahirrahmanirrahim ingkang kanthi sebatan Bismi Allah Ar-Rahman lan Ar-Rahim. Bismi kelawan nyebut asmine zat Allah kang wujude, Ar-Rahman kang asifat welas asing dalem titah sak ngalam, Ar-Rahim esamangke ingkang welas asih dumateng titah ingkang ngabekti dumateng panjenenganipun. Dene kalimat la haula wala quwata illa billah. La haula rana daya kekuatan kanggo ngabekti uga rana daya pangsumingkir saking duraka kejaba pitulane Allah Subhanahu wa taala. Wonten dhateng kagambaraken ringgit purwa karan ringgit amargi ing riku simbah Sunan Giri kang nganggit riku keseman kangge dakwah Islamiyah handhapaken agama suci yaiku agama Islam. Kababar kapisan ringgit purwa inggih menika wonten ing Demak ingkang cacetan kaliyan wana utawa alas Bintoro mila sinebat Demak Bintoro. Wonten ingkang ngasta dalang sepisan inggih menika Simbah Sunan Kalijaga ingkang ngersakaken inggih menika Simbah Raden Hasan Raden Patah Nalindra te raja Islam kawitan wonten ing tlatah tanah Jawa. Samangke sumebar dumugi ing wewengkon sakiwa tengenipun ngantos ngidul dumugi ing Ngayogyakarta ingkang iriku ugi sempalanipun Kraton Demak. Saosori kula semanten ugi kapérang dados kalih inggih menika Mangkubumi lan Kasunanan. Ugi dipun perah kalih-kalih inggih menika Ngayogyakarta ing seminten Kasultanan ugi Pakualaman. Ingkang Surakarta kapérang Mangkunegaran lan Mangkunegaran. Iriku sedaya anggelar sedaya angrumpaka angrungkebi inggih menika agama Islam ngantos dumugi wonten ing Kulon Progo wonten ing lelenggan dalu punika. Wonten jagat peringan wonten dalu punika ingkang kawitan inggih menika ateking kasatriyan jangkar bumi. Ning sapa tambuh jalma kang ngene ing iku sakjatine rumiyin kraton jangkar bumi tilaranipun swargi Prabu Naga Bagindo
ora mokal yen to kiyat kangge pambukaning carita. Diklosen angleng gawe wonten ing kasatriyan Jangkar Bumi Raden Antarja ingkang tasih wayah Prabu Nagaraja menapa Sang Hyang Nagaraja. Ing ngriku senaosa namung sinebat kasatriyan ananging boten benten kalian rikala semanten kasta panjenenganipun Prabu Nagabagenda. Kathah para kawula, kathah sentana manipun menadene wadyabala. Ing ngriku mengke ngarsa ngentas caketan marang Raden Antarja ingkang rayi Raden Irawan putra Raden Janaka kaliyan Dewi Ulupi saking kraton Rancang Kencana. Kagiat ingkang semanten datan nyono Raden Antarja nampi sanipun ing rayi sing randu gumela inggih menika Raden Antasena. Inggih wiwit alit tasah cenaketan utawi caketan marang Raden Antarja. Kabuten wonten ing lelampahan Antasena takon bapa. Raden Antasena nenggar jajar marang punggawing kasatriyan Jangkar Bumi ing riku rikala semanten rayi dalem Prabu Nagabagenda punika Raden Nagarunting. Hamengkaraken abdi ing Jangkar Bumi ingkang rikala semanten ugi angasta wrangka dalem Jangkar Bumi. Rikala semanten jejuluk Patih Lindhu Sengara. Semanten rupakaning kasatriyan yen to kacita dawa caritane ananging ing ngriku ingkang halenggah wonten ing dampar tenta Radraja sigra ngacarani sepisanipun ingkang rayi Raden Antasena.
Sridina ning pasewakan busana maneka warna Sepak puspiteng Budyana Myang Panjra sarwa rokma renggeng manik nara wata Upra prabanya sumirat penyaring tejo liwaran lir klat sisiring dadet wimba kekondamre minggit katyuping maruta mando sebaran mangambar kungas ya tekang resedeng siniwa mosang Raden Naga Bagenda pratisting dampar kencana Hasri rengganing busana kinuntrang kontrang lir Mas Subagya Yaya yuang Bathara Brahma sinewaing tinju maya alon werdaring sabda alon wedaring sabda sang satriya tama
Gadya padra jagat waraja aku Somban lindu sengoro sausi prayoga lenggah Somban lindu sengoro podo basuki praptamu siwa lindu sengoro dat katendhokal murkusi peran pun Ratina Turja ing rumatah dhumateng ing abdi mban semop Senasa wonten Jawi Raja Kumarasan upamipun upamaken kados tinempuh gelar sewa nempuh malangken ingkang abdi nanging sasampunipun nampi paintu dalem Raden Antarja nggih sembahan kula Raden Naga Bagindo tentrem manah kula kados siniram tirta wayu sedalu sasampunipun nampi dalem kunjuk Raden Antarja sungkem kula Raden tatampa Siwa Patih Lindu Sengoro mung pastutine ingkang putra sanget kawula pundi Gusti Raden Antarja walih-walih menapa menawi kula sowan ngabiyantara menika kula tesih kemutan ira kula semanten Gusti kula naga badhe ingkang lenggah sinewaka ingkang bopengken dados warangka dalem ing jangkar bumi linangkung asma dalem Gusti kula naga padugi panjenengan rasuk Raden Antarja Raden Naga Bagindo Raden wis sing kuwi rasah diaturake bocah bagus katembon Kang Yayi dadi kaget Dimas Santoso teka ning jangkarmu tanpa taliwara padha rarja Yayi jagat Bathara yes kaya ngene Kang adimu si aku ya sing ngene tansah sluman slumun slamet kaya sing nyaron mburi kae lah tekaku nang kene Kang ya ngaturke pamuji panuwun sungkemku kunjuk Kakang Antarja ya tak tampa mung pangestunipun Kakang Gagita temen tak purustaka dadosa Nana Nurcahya Yayi Rawan wonten paring dawuh Kang Mas Antarja punudene paman Nagrunting wonten dawuh nggih ampun katos kedhe wekdal klaturi paring pambagya dumateng kadang ingkang nembe prapta dhateng sendika anggir entos ingkang bapa katuraken mangke raja sowan wonten ing jangkar oh iya paman Nagrunting sih kelen karo aku tasih trene lali sing tak eling-eling ki ming Slumun Marna Bagya bul nangkene kanca anyar pirang-pirang semantun kuwi Kang Mas ingkang rai ngaturaken sembah wonten ngandhap padha Kang Mas oh iya Irawan tak tampa pangestu tampanono kepundi wonten dados jimat wis suwe nangkene nggih mbok sampun kaping kalih nderek pitepangan wonten ing Juglundriyan menika oh yes sesuk sing sregep wis ben mundhak pengalamanmu mekaten aku mbiyen ya arep mlebu dene iki wedi bola-bali bolase mas ning aku wah joglo iki piyayene sangar-sangar wah aku mbiyen dek rung tepung harus sing enong guys gila
kenging menapa lha kok sarwa gedhe brengose gedhe akike gedhe-gedhe nganti kok kalung barang burung nek aku sowan garwane bulya gedhe kok malah gemut kados mekaten ya iki ya seminggu gawe sore-sore wae ben kaya wis tepung kae sawise pragulenggah yayi apa dare yayi teka ning jangkar bumi kang tanpa ceceluk lha ngene Kang sepisan ya setilik nek cara agama sing tak rungkepi jenenge silaturahim mergo silaturahim kuwi siji iso ndaweke umur sing barokah loro ngokehke rezeki mangkene ya kanggo loro sowanku iki ora diutus marang Pursabara ning saka kadereng rasaku dhewe mergo aku pekabaran sakwuse kurang luwih 4 sasi kepungkur Kakang Garkaca dijumeke ratu saben-saben pisahan Kakang Kanca ora sowan lah kabar sing ngono iku mau tak buktekke aja nganti aku percaya karo kabar-kabar hoax iki sing kaya wara lah gandeng nang kene iki Kakang Antarja sehat warasan lah kok rasowan iku ana perkara apa lah sing dadi pemikirane adimu aku Kang yen to lara ya ora nek repot kabeh iki repot mbok sinden kuwi apa repot kabeh repote sinden ya nek ra nembang ngomong dhewe ngono oh ora trimo lah yen to Siadi bakal kepengin prisa utawa mangerti sakjane anggonku rasowan sepisan ana kagolipun Kakang amarga wis tak aturke 4 sekang kapungkur Gatotkaca jumenengan ratu lah nang kono kuwi dadi kerontor-rontor ngrasane atiku yen tuane tuwa Antarja karo Gatotkaca kuasane kuasa Antarja karo Gatotkaca nanging kenangane apa wong tuwa ora misuda Antarja dadi ning Gatotkaca kang dadi ratu mengkono yayi leng-leng raming kandere wang candra katawangan suming taslir katuridan limot katyataning rucit ram-ram driya manawong kagunging yuang wisesa amit sewu Kang yen Kang
Antarja kagungan penggalih sing kaya mengkono iku rumangsaku ora bener. Mergo dadi ratu jumane Kakang Garwa nang Pringgondani iku rikala semana anggenteni jumane Prabu Anom Brajadenta. Sinutan marang para kawula Pringgondani, Kakang Antakarta dijumenengke ratu. Lah nang kono. Mulai entuk Kakang Antarja kok duwe rasa meri. Kurangane apa Kakang terus lenggah ning jangkar bumi kang rikala semana iki ati kraton. Luwih jembar jangkar bumi tinimbangane Pringgondani. Luwih makmur jangkar bumi tinimbang Pringgondani. Lah mbaya Kakang Antarja iki matur karo para sepuh supaya diwulihke kaya rikala semana jangkar bumi kasatriyan dadi kraton jangkar bumi rak prayoga. Upama nang kono upama meneh gugate atimu iku yen Ratu Wargasa supaya mbudidaya kepiye amrih iso dadi ratu kaya Gatotkaca. Lah ya prayoga. Par bedah negara tak ewangi. Negara ngendi? Butuh biaya, Pak Mono siap. Butuh tenaga, Kang Bagyo siap. Nang kene iki ora kurang. Apa-apa sing panjenengan kersakake, Kak? Yen to kok Kakang Antarja iri mari marang Kakang Gatotkaca iku ora bener. Yen mungguh secaraku ning ingkang tak atur iku ya bener ya ora bener. Sebabe ora bakal Gatotkaca dadi nyentarana campur tangane wong tuwa, ora ana wong tuwa ingkang mujudake ngangkat Gatotkaca dadi Nalendra. Nang kono ku mung nututi ya, Kang. Mergane ngarep mau tak aturke ridane wong tuwa ki ridane Kang Maha Kuwasa. Mun aku dalil lak ndarani kaya kiai. Yen to pengen ngerti ridullah wadul biradaini wasutullah bisutil walidaini. Lah nang kono ki dadi pancen ya bener ana jeneng anak polah bapa prada ngono kuwi. Nek aja diwalik. Nek diwalik saru. Saru kepiye? Lah nek wah dong ini iki biasa ngene iki biasane Bagyo sing ngomong ngene iki. Nek bapa napa anak polah bapa pradane sing bapa polah anak tambah ning Bagyo. Oh. Lah meliyan to Kakang Antarja kepengin dadi ratu tak biyantu Kakang. Tak kira aku rambutuke pambiyantune Dimas Antasena apa Kadang Pandhawa. Aku ya ana sing bakal handadike ratu. Sapa? Para Kurawa, ora liya Eyang Durna. Sidhem jroning pasewakan wadya gong tanpa sabawa tanpa sabawa. Kaprapan sang satriya tama mangun kanengan lir wuwusing lir wuwusing duka cipta berbuti mandana raras Rikala semanten jegrek Raden Antasena midhanget ngentenipun ing Raka Raden Antasena yen to badhe dados ratu ingkang nulaken para Kurawa.
datan kewedang lati atur wangsulan kesaruk geger jebuk piyak ngasut tangkeping wuri kasatran janwi kaya dene kelebon parang muka ora mokal ing riku ingkang tedhak wonten ing kasatran Pandhita Durna dalah patesul ngirit para wadya bolos kang segelas papan nyata pedhekta kanggo slimpat nyamun samudning samudana mangguliring kasarjanan sasebun prayogiling yang katrengke pembagi purakrama rawuh wonten ing jangkar bumi. Lol. Kamana kala 50 dina 40 punjul 10. Semua rantai nggone bagya. Nek prit kantil ndak dareni tiru-tiru. Nampa pamujimu ta kula putuku Si Antarjo. Barokah pilih sepuh. Selamat praptaku ana ing jangkarmu. Pamujiku lumuntur marang jeneng Si Antarjo. Kacantung sudah dosa jimat pariti. Yang sengguni katuraken pabegju rawuh wonten ing dawuh kowe iki wayah nampi pamuji Anggir Antarja winantung kararjan. Kasile yang nggih mboten kados mboten kerang prayogi. Senasa udan-udan karo ngrokok
pun cekap ngoten. Antarja kula yang wis cekaos wae. Nggonku bakal temui ngaruhke marang jeneng para mekaten. Semua kados puji. Ya apa sing wis wingi-wingi. Dateng sedaya ya. Kakang Dura pripun Di? Ngatos-atos. Ampun cetha-cetha. Kanipun badhe matur kalian pun Antarja. Lagi kenapa? Nika kula ora weruh bel sing tegem nika Antasena alias Jaya Supena. Oh, kados nika telat. Nek kabare muni tahlilan ngoten. Nika jan bola-bali telat terus ten pundi mesti telat terus. Acane ana alasane ngoten. Boten apa-apa, nika wong ra normal. Pun. Ora normal nika. Nika wis tobi. Le ngagem-ngagem nika. Nika rak sakniki ra normal nek rada ngepluk. Jenenge pil ndablek. Oh, nika njule kotele dhuwur gedhe to nika. Mboten kok biasane nika. Lah ngaten. Ning atos-atos. Terus mangke enten wadi-wadi sirih-sirih. Acan jengklo cethake iki. Kok sirih-sirih mawon? Lah niki dihorene pripun to? Kok sirih-sirih pripun? Nek ra cetha. Oh, lah wis monggo. Antarja, wonten yang kaya sing wis wingi. Isine wong tuwa mung mesakake marang jeneng sira, ya to? Wis akeh lehku ngandani informasi temungan karo padha-padha putu kok Galuskaca dadi ratu Antarja ora. Lah nang kono kuwi mlaku wong tuwa anane mung lara karo lara kaloro leres ngendaripun ya pancen kadosipun kula menika dipun singkur kalian tiyang sepuh disingkur dikiwake. Lah nang kono kuwi dibeda-beda padahal ya sugih kowe, gagah kowe. Ning apa kowe kok minyaron? Ya to. Padahal nang kondang, nek marno ki nang kono ki pegawe dhuwur. Kok pedhagur, "Ah tukang deres." Kok nang kene nyaron. Lah, nang kono kuwi. Nggih. Mula wis tak tunggalke di Kurawa. Pirang-pirang sedulure ora mung kaya ana sing wingi-wingi komplit nang kene iki. Nganti turah piyayi karo gamelane. Nganti daftar iki wirasa-wirasa nganti pirang-pirang. Model apa biaya Lah, Kang, apa Dimas? Ya aku mung ngunjuk atur. Ya nek kuwi sedulur tuwa. Semau ngendikake yen dadi ratu nang Kurawa. Aku wis matur yen nang jangkanmu ora kurang-kurang. Ora sah nang. Ngestina sing nang kono bakal misahke marang wong tuwa. Tature mau ridane wong tuwa ya ridane Gusti Kang Maha Kuwasa. Murkane wong tuwa, murkane Gusti Kang Maha Kuwasa lan ngono iki. Ora bakal sentosa, ora bakal urip mulya yen to Kakang Antarja pisah karo wong tuwa. Antasena. Aja tok pengaruhi kakangmu. Oh lah. Iki Antarja ki rak mesake, ra dadi tak dadi ratu. Tak wini supaya nang Ngastina, ya to? Mengko bakal tak wisuda dadi Prabu Anom Antarja. Lah yen tuwing manung tak dadake patih Kala Subagya. Antasena. Ngono kuwi dadi sing tok bola-bali tak boncengke ngono lho kowe iki. Oh.
Aku agek mengaruhi Kakang yen to kowe ora trima antem. Ya wis saito. Ning ngono Antarja. Kang Mukten kuwi kudu digayuh. Ya to. Wis diomongno jaman kelengan ki kabeh wong durung ngalami. Durung ngalami tak kandhani. Lah nang kono kuwi rumangsaku utawa manut penemuku. Wong sing mulya yaiku wong sing dadi ratu. Wonten dalil, aku yang duwe dalil Antarja. Khairun nas anfa'um linas. Apik-apike wong kuwi sing marang wong liya. Nah, nang kene ning tak enggoke keterangan. Ya dadi ratu ki rak manfaati marang wong liyan-liyan. Lah nang kene Antarja. Mula aja gugu aku. Bakal mulya mangko uripmu sak anak turun Antarja. Rikala semana Raden Antarja perkawet nampi aturipun pendhetur napa aturipun ingkang rai Raden Antasena. Mulai ngriku penggilipun gambang. Mulai lo dirasa yen to wong ki aja sok seneng ngalamun. Iki wonten ing antariksa yatmane Prabu Dasamuka. Ing ngriku manjal morat marang Raden Antasena malih tinggal padha sakala. Kepiye Antarja? Menurut penempuku apa aturi adimu Antasena? Wah, menika rasa ingkang les malah panjenenganipun Hyang Durna. Mila buktinipun tiyang sepuh ingkang boten merdulit mateng putra. Ah, bener. Kang, aja yo ngono kuwi, Kang. Kurangane apa? Babar kudur iki nggone tresna marang putra-putrane, rasah mulang marang sedulur tuwa. Yen Antasena manunggal marang Antarja nang jangkar bumi, ana muktine bareng mukti marang Antarja. Yen ra gelem manunggal malah minggat jono. Lunga Kang. Antarja, kula Hyang. piye Antasena lunga sedih ora? Boten.
pun kajenge mriki kathah para kawula. Nang kene akeh kancane ya. Tur rame gumiak. Ananging nun sewu Kakang Tuna. Pripun Di? Mbuh kula kene kok bodho kalane. Sebabipun wonten niku wau laporan nang Ngamarta. Yen Tatarja ora sowan nang Ngamarta sing mari Durna latri. Ingkang mongko trika wonten Kresna. Lho dawuh, sentaki Durna digoleki. Oh lah. Cilakane. Mameden-medeni sampeyan iki. Orang ora ngeten niku. Cobi mangke susah nak jalan polos sentaki. Wes. Aneh-aneh. Antarja. Kula iyang. Iki ndak bodho kali antara ditututi. Malah nun sewu kula sembaken bateng para Kurawa. Dijene kula Kurawa dibudalaken. Nyepeng Antasena. Oh nggih. Sendika ngapunten nggih ingkang bapa medal nyawi ngatos-atos. Pun yang minta pamit. Mencoba nganti adipati sing kene lan tak jaluk Anta banjur nungka marang wong atu dateng sendika yang kuliraken.